Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang sudah request Cucak Rowo, monggo dipenuhi nggih. Iya, monggo. Digoyang terus. Ku coba melempar manggis, manggis ku lempar mangga ku dapat ay. Ku coba melamar gadis, gadis ku lamar janda ku dapat. Zaman mas, wong tua rapi perawan. Iya sih. Lawan iya nabengi nangis wae. Apa ya? Amar kawati karo manuke. Oh wala iki piye. Wong tuwo rabi perawan, perawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manuke. Manuke Cucak Rowo. Cucak Rowo ado digoyang terus mbak, ya kayak mana? Senyumnya yang manis itu. ser. coba melempar manggis. Manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar, ibunya yang ku dapat. Aduh. Zaman edan. Aku ya wis edan saiki. Josep rawane yen bengi nangis wae. Amarga wedi karo anune. Opone? Iki piye? Wong tuwa rabi perawan. Bye.